would break out a real provision. Terima kasih. Bledot ki apa to? Jeneng kok ya bledot. Wonge lho gedhi dhuwur dangah-dangah. Nah, jeneng kok. Jeneng nang bledot ki ya gedhi kok. Oh, bledot ki apa? Artine gedhi. Masa gedhi? Pengen ngerti? Apane sing gedhi? Ora aku lho kandhani yo. Ora usah diperjelas. Ora usah mancing erosi. Emosi. Emosi. Iya. Lah. Lambin. Anjing ngaturaken pian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Matur suwun ingkang sampun purut jawab salam kula nggih Mas nggih. Pun dongaaken sing jawab salam. Sing jawab yo rezekine tambah lancar. Sing ra jawab Monoko sing ra jawab ya tak dongakno. Muga-muga tambah anake. Amin. Padha rezekine to, anakku ya rezeki. Mergo banyak anak banyak rezeki yang dicari. Lah bener to? Tapi kok aku jeplok ngopeni anak wolu. Lah kok iso lho anakmu lho? Lah piye sing anak kono yo njaluk jatah, anak kene yo njaluk jatah. Anak wolu mbarep kabeh niki kok bu mulane bingung. Lah piye wong bot-bote resikone wong ya bener aku iki ora ganteng tapi kalah rupa menang dawa. Iya. Apa nih? Anjen iki spesial dalam rangka tasyakuran walimatul kita. Kakang adik, adik kita sinten? Dimas Prasetyo. Adik Dimas Prasetyo, alhamdulillah sampun dikitan. Sampun dikitan, Bu. Dik Dimas ingkang pundi nggih? Sampun dikitan, Pak. Oh sampun. Sampun alhamdulillah. Pun dongaaken ta, Yu? Lah iya muga-muga dadi bocah sing pinter, sing manut karo wong tua. Amin. Sok dadi bocah wong sing bejo donya ya bejo ning akhirate. Amin. Amin. Ya robbal alamin. Aja sarengan Arseta nyampur sari. Kair, kalau mau pamundutan Pak, kalau mau nopo Pak? Papeleng. Papeleng. Nggih pripun napa Pak? Selawat Nabi. Selawat Nabi, selawat napa ingkang pripun selawate Pak? Shalatullah salamullah ya ala toha Rasulillah shalatullah salamullah sing iku. Anjay. Katon setunggal langgam ngimpi kirmiin. Sak mangke nak pengen sholawat sakit ya Pak diatur inge. Pengennya sholawat apa tuh jenengan Pak? Sholawat nari. Sholawat nari ya. Nopo sholawat Jibril? Kae sing anyar iki lho. Apa? Wali Songo. Wali Songo? Apa lontong tahu lho. Agak usum lontong iki lho Mas. Dalam? Tombuati lan je samangke dipenaturi. Nah, mau siap no. Kowe iso ora? Saiki raine koyo kudu. Ngambur ing awan. Awan. Garing to Mas. Thank you.
Segera gelem sengak mau buang. Senggak. Senggak. Lu sengak iku lak omonganmu to. Lezo. Lek. Bengok iki ra sengak. Senggak, nek sing sengak iki omonganmu, Mas. Oh, mau senggak iya. Bar iki senggak tak biji 100. Lah tukang biji-biji tok lho, ora iso dhewe malah. Monggo pun lajengaken. Oh,
pun.